Wah, aku yo dadi Aku dadi terharu loh, bengi iki atase sampean Aliando iso nyanyi Janji Suci. wah ngece nyepelekke. Ndake. Oh, tekno aku dhewe iki Biasa Aja dilapi ngono. njur Asmarandono. ora. Dadi nek nyawang Mas Alek, Mas Supri karo Mbak Irma. Iya. Aku rumangsa lair kuwi kerisiken. Lah ngapa lho? Kadung gerang ini tadi jan marai mingin-mingini tadi. Heeh. Kok nyanyi Janji Suci tadi. Ora tak dridis lho. Wah, lah iya oke. Iki piye penake diatur karo? Bali ning Seragenan ya, lelagon Mas? sing heeh. Iya. Iki sing iso di kersake sedulur-sedulur mbok menawi mangke mlayu ning pemekon Bumi Sukawati Sragen Asri. Sragenan tegese ya. Ya. Dadi kowe rada gumun ngono ya ra. Heeh, lah iya. Kok ora muntir ngono lho. Nggih, memanekmu, Mas. Lah, lagu ki sing paling tak senengi ya loro kuwi mau asem. Apa, Mas? Janji Suci aku wis kliwat. Lagu loro, siji Memanekmu karo siji karo Tetek Sing Tresno. Kuwi seneng. Tetes Sing Tresno kuwi aku seneng ya. Heeh. Ya. Bali, mbut gawe, Cek.